bawa sisa wonten astani Gusti ingkang Maha Agung. Puniki Gusti Gung, Gusti ingkang sampun babar daya panganibowo. Puniki Gusti Gung, sumber Gung, sumber kampang sumber marang sekabehane sumber. Datang wagat kirya apa to wujude Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kabejan kuarasan. Sehingga kita waget makempal manunggal. Wonten ing menika papan pagelaran kudu kepaning dalu punika. Tansah keparingan pitutur kalis ing sambukara. Mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring pitutur rahayu ingkang sawijining. Rasasna kita dumateng Gusti Rasul Pacekan yang agung ingkang pinilih pinuji lan kekasih nuninggi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun bunda ari bungsu para kadang sutresna budaya ingkang tasih cinadhet ing salebetipun manah ulebetna ing deduka tinebehna ing sawiring sesendu tiyang kawula kumawani lumarep atur satemah anggegambil kamargikanipun para pamriksa ingkang sawekeca sekeca pinarang sinambi imbal watana. Bapak tiyang kawula aminangka tetalaning basa tundhakane atur nuhun ing panggalus kinten sedaya para kadang-kadang paguyuban uga ingkang turungga mulya ing dusun Losari. Lan kawula matur agunging panuwun ingkang sampun pindhah dening sedaya para kadang pandha ing dusun Watu. Kersa nimbali kawula sakadang darah Klaten Manyu Bagyo wuri-wuri kabudayan ewatene paguyuban uga kepeng tunggu mulai dusun Losari ingkang ngapipun sesepuhing dening Bapak Sutardi ewatene pranata gendhing ingkang dipun ayahi dening sedherek Banu Subandrio ewatene Diki sarta iki ingkang ngayahi Saron Baru surat ngayahi Gemung ewatene Ayu kang ngayahi Orjen ewatene Draneng dipun ayahi Jati Waluyo. Mobil samangkeangan kawula sakadang paring pangipun mobil wonten tabung ingkang pantes joget ingkang kirang lurus gendhen ingkang kasih pales kawula ingkang kinanggenah matur sanèsipun para pamirsa kawula nyuwun agung sih samudra pangasoba mobil pamatur kawula saking para madya dumugi wusana kathah kekarengipun kirang tata titi prakriti sing anggen kawula matur mugi para pamirsa kersa ambekah tambah tangguling samudra pangasoba ingkang ngambanjuri dumateng jasad kawula sugeng dalu sugeng amesani ngantos paripurnaning pagelaran kuda kepaning dalu punika nuwun matur.
kuwa pancen nyata wahyu turangga mulya kang dening dusane lontar
kang ana ing madyaning gantang swara surah kang nambahi regeni suasana sigra sang pratunggu dunya para kanca padha sorak-sorak kabiran saking manca desa ana paraga kang mijil saking panti busana yang sepuh paminangka sesepuhing paguyuban kuda kepang turungga mulya yang sepuh ing asapun kebakuan rikmati wetuken awake sipit netrani jengke astati asta tekluk eladalan senajan to iku tiyang sepuh ananging prabawan mradanan pertanda yen iku tiyang sepuh gedhe prihatin sembur adat iku mandi dongan apa kang winus iku dadi kasunyatanmu para putu-putu kabeh padha ngagem-agem kang kaping sebyar bagus rupane dawa jantai pindha asman kasatriya kang gedhe pangarbawani kang mejono busana kang manika warna kating gebyar kating klorot katempu panjang wis kono nyengker padha ditutup bangun oleh padha berarti singgah nyun pamit
Ing
Thank